Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Bapak-bapak ingkang kula hormati, monggo kita lajengaken pengaosan kitab hikam sing sakniki masih sampai di halaman 92, bawah sendiri 3 garis dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Au yuqalu utawa den ucapaken apa annal munfarida. Au yuqalu utawa den ucapaken innal munfarida, sak temene zat kang dhewe bi khalqi af'alil ibadi kelawan dadekaken pira-pira kelakuane pira-pira kaula, waqtira ya lan mujudaken ing af'alil ibad. Wallahu yaiku Gusti Allah. Walaisa lan ora ono iku lil abdi kaduwe kaula apa illa mujarradul kasbi, angin murnine kasab, murnine usaha. Fa kaifa yatlubu mongko kaya apa nuprih sapa abet al jazaa ing walesan ala amalin ing atase kelakuan laisa kang ora ono apa amal iku mansuban den bangsaaken apa amal ilaihi maring abad illa bitorikil kasbi angin kelawan dalan usaha. Atau kita bisa mengucapkan dengan kata-kata lain, lek sing wingi niku kan lek duduk pegawai ojo nyaluk ongkos, kalau tidak ikut bekerja jangan minta bayaran. Kata-kata itu juga bisa kita jelaskan dengan kata-kata lain, artinya yang menjadikan semua jenis pekerjaan hamba, pekerjaan makhluk kabeh niki sing ngatur sing dadekno niku Gusti Allah. Seorang hamba hanya punya usaha saja, usaha. Prakteke niku Gusti Allah sing nentokno programe, sak penggaweane, sak sembuarange niku. Usahae tok, usahae kaula. Sing nglakoni Allah, sing nentokne nggih Gusti Allah. Kabeh niku saking Allah. Kula kalih sampean ndak melok apa-apa, tidak ada apa-apa sama sekali wis. Lah ya napa kula ambek sampean katene njaluk balasan atas amal ibadah yang kita hanya merupakan seorang penonton dan ikut-ikutan saja. Ndak melok duwe desain, ndak melok ngatur, ndak melok ndadekno. Ya mek sekedar nompo ngoten tok. Kate dibayar apa nih? Makanya cukup dikatakan yakfi, cukup minal jazai, saking dadi arah-arai walesan, minal jazai saking arah-arai walesan laka kaduwe sira alal amali ing atase kelakuan apa angkana oleh ana sapa Allah lahu maring amal qabilan iku zat kang nerimo. Ai qabuluhu tegese nerimane Allah lahu maring amal wal muradu utawi kang den karepaken bi kelawan qabul iku adamu muakhadhatika ora anane natrapi ing sira alaihi ing atase amal ma'a kaunihi serta anane amal iku madkhulan kang den leboni penyakit la bikosdika ora kelawan nejoni sira bi kelawan amal thawab asa tolabat thawabi ing nuprih dunya. Wis cukup pun. Dadi balesan atas amal yang pernah kita lakukan adalah Allah mau menerima saja. Diterima tok, nak kare dibales, cukup pun. Sebab napa? Sebab koyo wau lho, kula mbek sampeyan iki minangka wong oleh bantuan teko pemerintah. Kita melakukan sebuah amal proyek yang akhirnya kita membuat SPJ. SPJ ini wis cukup diterima nang pemerintah, ndak kate dibayar. Ngoten lho. Lah orang beramal ibadah itu seperti itu. Cukup diterima tok nang Allah SPJ ini, mari wis. Tapi ojo dipek bati. Kok nang sampean sanan dipek bati. Nang Allah dikai waktune sembayang pamane 3 jam nang sampean ibadahe digawe mek setitik, itu jenenge ngapik bati, keliru. Bukan seperti proyek-proyek di sini itu kan proyek di mriki ini kan niatnya dipek karene, ngingu CV, ngingu PT, perlu nih kate dipek karine tok niku. Ngoten. Dadi cukup misal sebagai amal balasan atas
Sebagai balasan dari amal kita itu adalah Allah menerima kepada amal kita niku cukup. Allah mboten nyiksa krana sampean amal ibadah kurang, krana amal ibadah sampean rusak, sampean nang SPJ-ne diterima, nang KPK mboten dihukum, ngono tok cukup pisan. Wong barangan bantuane ya teko Allah tekane. Setelah kita laksanakan, kita laporkan kepada Allah, kita enggak disiksa ngoten cukup sakjane punan. Dadi lek kula mbek sampean niki kate dikai balesan swarga, dikai rahmate Allah, kenikmatan-kenikmatan baik ana ndek swarga utawa ana ndek donya, iku ngono jenenge semua mahdul fadli minallah, murnine paparing saking Gusti Allah, krana Allah iku loman. Ndak krana apa-apa, krana proyeknya dilaksanakan dengan baik, krana proyek amalnya dilaksanakan dengan bagus, sampean oleh persen teko Gusti Allah. Ngoten tok. Sakjane kok umpama ndak dikai swarga, pokok ndak mlebu nang neraka cukup. Ngoten. Andai kata mlebu nang neraka pun, kalau memang itu sudah kehendaknya yang Maha Kuasa, ya wis cukup ndak apa-apa. Gampangane niku kabeh wis apa jare pangeran. Ngoten. Mbok teng krana kula ambek sampean iki nejo kepengin oleh ganjaran, akhirnya nang Allah dikai ganjaran mboten. Kula sampean iki ndak kathik nejo apa-apa wis lah Allah ngekei ganjaran ya monggo. Sing penting Allah mboten nyiksa niku tok cukup. Kula ambek sampean sembayang, poso, sedekah, kawin gembulan kali wong liya. Pokok nang Allah ndak diadab ngoten tok pun mari. Lainnya itu enggak penting. Bismillahirrahmanirrahim, monggo kita lanjutaken. Idza arada ayyuzhira fadlahu alaika. Idza arada rikalan ing ngarepaken sapa Allah ayyuzhira ing ento ngetoaken sapa Allah fadlahu ing anugrahe Allah alaika ing atase sira. Ai tafaddulahu tegese ai tafaddulahu tegese oleh Allah maringi anugrah, oleh Allah maringi anugrah alaika ing atase sira, wa ihsanuhu wa ihsanahu lan gawe bagusi Allah laka maring sira. Ai tafaddulahu alaika wa ihsanahu laka lan gawe bagusi Allah laka maring sira. Khalaqa mongko ndadekaken sapa Allah ail amala tegese ing amal fika ing dalem sira, wa nusibalan ten nisbataken apa amal ilaika maring sira. Aina sabahu tegese nisbataken sapa Allah alaik ilaik ahu ing amal ilaika maring sira. Bi angkola kelawan yen to dawuh sapa Allah fika ing dalem sira, ing dalem masalah sira, inda malaikati ing dalem sandinge para malaikati Allah. Dawuh innaka ing dawuh innaka sak temene sira iku mutiun zat kang taat, wa mutakin lan zat kang wedi, zat kang takwa maring Allah, wa mujtahidun lan zat kang nemen-nemen lan wa mujtahidun lan kang nemen-nemeni, wa amilun lan kang ngamal. Au nasabahu utawa bangsaaken sapa Allahu ing amal ilaika maring sira ala alsinatil ibadi ing atase biro-biro lisane biro-biro kaulo. Bi ayat liko kelawan yen to ngeculaken sapa Allah alsinatahum ing biro-biro lisane ibad, bi annaka kelawan sak temene sira mutiun iku wong kang taat, mutiun iku wong kang taat, wa mutakin lan wong kang takwa Allah ila akhirih. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, idza arada ayyuzhira fadlahu alaika khalaqa ail amala fika wa nusiba ilaika. Kalau Allah itu Gusti Allah niku kepingin atau berkehendak untuk menampakkan anugerahnya kepada kita, Allah ingin menampakkan fadlnya dumateng kula kali panjenengan sedaya. Allah ingin menampakkan pemberian anugerah kepada kita. Allah ingin menampakkan perbuatan baiknya kepada kita. Khalaqa ail amala fika, maka kita akan diberi sebuah amal oleh Allah dengan amal yang baik. Wa nusiba ilaika, dan amal itu akan dinisbatkan oleh sampean, dinisbatkan oleh Allah kepada kita. Contohnya ya napa? Bi angqala fika inda malaikatihi innaka mutiun wa muttaqin wa mujtahidun wa amilun. Allah niku matur datang para malaikat, awas lu malaikat, kaulaku wong sing iko ahli ibadah, kaulaku wong sing iko iku ahli ngaji, kaulaku wong sing iko iku ustad,
Kaulaku sing iku kiai, hati-hatin. Jogon iku, jogon kiai iku, jogon ustad iku. Itulah caranya Allah kalau Allah ingin menampakkan anugerahnya kepada kita. Jadi Allah menyatakan bahwa kulo kali panjenengan wong sing ahli ibadah, dinyatakan di hadapan para malaikatnya Allah subhanahu wa ta'ala, yang akhirnya para malaikat itu akan menjaga diri kita. Jadi tidak anak ceritane wong ahlu tauhid, wong sing gumandel, wong sing percaya nang Allah itu akan celoko, itu enggak ada ceritanya. Di akhirat loh nggih. Kalau to terjadi kono kiai tabrakan ndasi moncrot pamane atau sikile putung kabeh sampai wonge mati, ya itulah memang ulah Allah atau pekerjaan Allah yang diberikan kepada seorang kekasihnya seperti itu. Tapi di samping itu Allah sudah matur tentang para malaikat, iko kaulaku malaikat. Arek iku ahli ibadah iku. Arek iku ahli ngaji. Saken Gusti uripe kok ngoten ya napa Gusti? Kula paringi rezeki sing kathah ya. Allah kabeh sing ngiseni. Saken Gusti kok dinyenyek, dipateni mantun Gusti di lenang swarga uripe. Ya wis dipateni, dibunuh oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara sesuai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek wis dipateni, pindah nang swarga. Lek wis pindah nang swarga mari mpunan. Lah napa apa wis. Mila saking menika mantar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang dijadikan tempatnya fadlullah, tempate fadole Gusti Allah kalau Allah mau, sehingga kita diutarakan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat bahwa kita ini orang yang ahli ibadah tanpa ada imbalan apapun silahkan. Sing penting Allah sudah berkata seperti itu di hadapan para malaikat. Allahumma amin. Mila dipun aturaken tatanazzalu alaihimul malaikatu. Kula nggih. Lek kula mbek sampean niki istiqomah, maka malaikat akan turun. Lu turunnya malaikat itu untuk memberi penjagaan ketat kepada kita. Karena Allah sudah mengatakan pada para malaikat bahwa hamba saya yang ini annahu muti'un, orang yang taat, orang yang ahli ibadah, orang yang bertakwa, dan orang yang sangat semangat di dalam ibadahnya. Akhirnya tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, ojo wedi kontak barengi aku, wala tahzanu, ojo susah sampean tak bantu nang aku, jarine para malaikat. Itu adalah akibat daripada karena Allah sudah menyatakan di hadapan para malaikat seperti itu. Ngoten. Nomor 1, kaya ngoten bisa. Nomor 2, au nasabahu, utawa bangsaaken sapa Allah ing amal ilaika maring sira ala alsinatil ibadi ing atase pira-pira lesane pira-pira kaula bi ayutlika kelawan yen to ngeculaken sapa Allah alsinatahum ing pira-pira lesane ibad bi annaka kelawan sak temene sira mutiun iku wong kang taat wa mutakin lan wong kang ahli lan wong kang takwa Allah. Utawa Allah menyatakan tidak di hadapan para malaikat, tetapi Allah menyuruh para makhluk-makhluknya untuk mengakui bahwa orang itu adalah ahli ibadah. Ayo kon moro nang iko, arek iku atine apik. Kon ngaji rono, wong iku wong ikhlas. Iku kabeh sing ngongkon Gusti Allah. Jangan dikira ono kiai karomah iku berarti termasuk merupakan istidraj utawa penglulu saking ngarsane Gusti Allah. Mboten. Lek ono seorang kiai kok karomah, akeh santrine, kita harus punya keyakinan bahwa banyaknya santri itu yang giring niku adalah Gusti Allah. Allah menginginkan untuk menampakkan fadlunya, menampakkan rahmatnya kepada orang itu lewat mulutnya orang-orang yang lain yang mengakui bahwa dia itu adalah orang baik. Allah ngongkon menungso sing liya supaya menungso sing liya niku ngarani lek wong niku wong apik. Krana diarani wong apik kon ngaji rono, kon mara rono, moroe kabeh niku sing ngengken niki adalah Gusti Allah. Itulah caranya kalau Allah idza arada ayyuzhira fadlahu 'alaika khalaqal 'amala fika wa nusiba ilaika. Allah akan menjadikan sebuah amal yang baik dan amal itu dinisbatkan kepada sampean. Macam-macam kiai ini wono sing karomah dukune, santri mboten duwe, tapi wong sing mertombo nang omahe ribuan. Ini karomah teko awake dhewe, karomah saking Gusti Allah. Pengakuan yang disampaikan oleh makhluk itu adalah suruhan saking ngarsane Gusti Allah lek pancene apik.
mboten pakai semacam tipu-tipuan. Lek semacam tipu-tipuan, alat transaksi yang dilakukan selalu bertentangan dengan syariat, ya siji maning. Niki artinya yang sesuai dengan perintah Allah koyok sing ono di Al-Qur'an. Kok tambah akeh dayoe. Lan apa yang dilakukan sesuai dengan apa yang ada di Al-Qur'an, berarti dikongkon Gusti Allah. Koyok dene tiyang haji nang Mekah niku. Iku ono loro iku. Ono sing budal haji nang Mekah itu hanya karena mereka itu memenuhi panggilannya para malaikat. Ono sing teko nang Mekah niku untuk memenuhi panggilannya iblis. Lek memenuhi panggilannya iblis, maka dia pulang kelakuane ora tambah apik, malah tambah elek. Tapi lek sing manggil niku para malaikat, kelakuane apik. Lek sing manggil iblis, kelakuane elek. Lah sakmonten ugi kalau ada orang mengatakan, ada orang mengakui lek sampean niku wong apik, sehingga iku sampean akeh santrine, akeh murite, dan kelakuane sampean pas karo syariat. Nah, berarti itu adalah iradatullah, izhar fadlihi alaika. Allah punya kehendak untuk menampakkan fadlnya datang sampean dengan cara pengakuan orang-orang lain terhadap sampean bahwa sampean itu adalah orang baik. Lan apik niku urusane teko ati. Gampangane jare tiyang sakniki lek wong elek nak kira keramat, ngono ae wis. Lek wong apik insyaallah keramat. Nah perkara ana nyelingsene titik ya jenenge menungso, ndak mungkin manusia itu akan lolos sepenuhnya. Ya ana apike, nggih ana eleke, niku menungso. Lah menungso niku disetel karo syahwat nang Allah Subhanahu wa taala. Ana syahwate, ana akale. Dadi sewaktu-waktu dhek niku kepingin ibadah, sewaktu-waktu dhek niku kepingin nuruti nafsune. Siji karo malaikat, malaikat niku ndak duwe nafsu. Jadi keinginan untuk mengikuti nafsu nggak ada itu kalau malaikat. Makanya manusia itu kalau mulya nemen mulyane, lek elek nemen eleke. Karena apa ana setelane niki. Fa idza syahida mongko ari kalane nyakseni al abdu sapa kaula hadzal fadla ing ikilah anugrah al azima kang agung wastaulalan nguasani alaihi ing atase abad al khojalu opo sifat isin wal haya'u tegese isin min sayyidi saking gustine abad al karimi kang mulya. Lek wis menungso niku nyakseni kaya ngeten, lam yunsib mongko or lam yansub nggih, lam yun nasaba yansibu, lam yansib li nafsihi syai'an min mahamidis sifati wa mahasinil a'mali. Nasabah niku mutaati. Lam yansib mongko orang bangsaaken sapa abad li nafsihi maring awak dhewene abad syai'an ing suwi-wiji min mahamidis sifati bayane pira-pira sifat kang den puji wa mahasinil a'mal lan bayane pira-pira amal kang bagus. La hakikatan ora ing dalam hakikate wala adaban lan ora saking arah-arah tata kramane. Menungso niku kalau sudah menyaksikan akan adanya fadl yang agung, anugerah sing gedhe saking ngarsane Gusti Allah, kemudian dia merasa malu saking Allah Al-Karim, Allah zat sing loman, lam yunsib li nafsihi syai'an min mahamidis sifati, maka dia sama sekali tidak menisbatkan beberapa sifat yang baik kepada dirinya. Boten terus ngaku-ngaku ngoten ndak, aku iki dadi wong keramat iku krana ngene, dadi pancene aku iki mergo ilmuku ngene, mergo aku iki keturunane iki. Mboten. Dia malu akan mengakui segala hal-hal yang baik untuk dirinya, itu malu. Niku jenenge wong apik, jenenge wong ngerti bahwa semua kebaikan yang menempel pada dirinya niku murni saking ngarsane Gusti Allah. Lu lek wis sadar adalah murni pemberian saking Gusti Allah, yo ndak iso ngakoni tek dhewe. Ana wong gawe montor apik, apik, tapi montor iku duduk tek dhewe. Dan dia sadar bahwa mobil yang dia pakai bukan miliknya sendiri, maka dia tidak akan bangga. Malu akan membangga-banggakannya, itu malu. Isin kula. Singkate bangga-banggono mobilku sing apik niki kula isin. Apa krana kula pun semerap bahwa mobil yang saya kendarai ini bukan milik saya, tetapi pinjam kepada teman. Lho sakmono uga wong duwe kebaikan-kebaikan yang nempel kepada dirinya, embuh ibadahe cakang,
Mbuh awake loman, mbuh awake ahli azan utawa ngimami ana masjid, mbuh awake pinter maca kitab iki iso apalane cerdas dadi wong sing nomor 1 wis. Sak donya iki ana wong pinter kecuali awake. Kalau dia faham bahwa semuanya itu adalah merupakan pinjaman dari Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan malu, akan menisbatkan semua amal-amal baik itu tadi kepada dirinya sendiri. Lapa kate dinisbatno nang awake dhewe barane wis weruh lek iku teke Gusti Allah. Ya kaya wong numpak motor apik, Mang. Sampeyan ahli ibadah, ndak bonggo masih sampeyan ahli ibadah apa? Krana ahli ibadah ini merupakan pinjaman saking Gusti Allah. Sampeyan iso dadi wong karep ibadah niku mergo kekarepane Allah. Sampeyan iso dadi wong ahli ngaji mergo ana kekarepane Allah. Sampeyan iso dadi wong pangkat merono disilih oleh Allah. Sampeyan iso dadi wong duwe titel mergo disili titel nang Allah. Lek wis disili kok kate diaku-aku. Ya isin. Lek ana wong ngaku-ngaku barange wong diaku teke dhewe ya. Iku jenenge jare wong Jawa tok mesetok. Mboten pantes wong teke wong kok diaku. Lek teke wong aja diaku. Bahana wis apa jare wong. Aja dirasakno apa jare menungso-menungso liyane sing duwe niku pun. Malbu nang omahe wong apik, ndak melok duweni lho. Malbu ana jerone omah, ana dayo teko. Wah, tok mesetok polahe sing ana ndek omahe wong. Wong barangan ndak melok duwe omah. Sampean kok megaya-megaya. Sampean nang Allah diparingi jabatan, dibangga-banggakno jabatane. Lha apa dibangga-banggakno jabatane? Wong sampean niku ndak melok duwe jabatan. Krana kebanggaan dengan jabatan akhire wah, biyen sik durunge dadi masyaallah, jelulut-jelulut nang omahe kiai. Jelulut-jelulut nang omahe tim sukses barang dadi ndak nyopo. Iku jenenge tok mesetok. Lek onten tiang ngoten niku berarti dia tidak sadar bahwa jabatan yang dia sandang untuk sekarang dan sementara ini bahwa itu datangnya murni pinjaman saking ngersane Gusti Allah. Kalau sadar mboten ngoten. Kalau dia sadar bahwa itu adalah pinjaman dari Gusti Allah, tidak mungkin dia akan merasa bangga dengan jabatan, titel, rumah, dunia, mobil, sawah yang dia miliki. Karena dia sadar bahwa semuanya itu adalah pinjaman saking Gusti Allah. Yo ora bakal ngilok-ngilokno wong, yo ndak bakal nyalah-nyalahno wong krana awake dhewe yo rumoso salah. Ngoten. Lah hakikatan secara hakikat dia juga tidak menisbatkan kepada dirinya sendiri wala adaban, juga tidak dengan cara adab. Pengakuan yang untuk dirinya sendiri dengan jalan hakikat atau jalan adab tidak diakui. Hakikate pamane. Iki hakikate teko aku mboten. Utawa cara tata krama, aku ngene-ngene wis teko Allah kabeh aku. Masih aku sing nglakoni dhewe sakjane wis teko Allah. Ngaku-ngaku nang wong mboten. Wis pokoke ndak, kapan saja dan di mana saja dia melakukan kebaikan sama sekali dhek niku mboten ngakoni lek kelakuan apik niku kelakuane. Napa kok ngoten? Nggih krana dia sadar bahwa kebaikan pekerjaannya itu adalah merupakan titipan saking Gusti Allah. Lah lek wis titipan teko Gusti Allah kok kate diakoni. Ya sangat tidak waras lah kalau ada orang mengaku sesuatu yang bukan miliknya. Lek teke wong aja diaku. Lah teke dhewe monggo sak karepe sampean. Ngoten lho, kok cara nek donya. Lek asli hakikate kula mbek sampean nek donya iki mboten gadah napa-napa. Tidak punya apa-apa. Wa amma wa idla ahliyata fihi. Krana ora ana keahlian iku maujud fihi ing dalem abet lidzalika maring mengkono-mengkono amal. Ndak ana keahlian kangge abet niku mboten wonten. Wa amma madzam musifati anapun utawi pira-pira sifat kang den wada wal a'malilan pira-pira amal kang ala wa masawi hadegese pira-pira olone amal famuqtabul adabi mongko utawi tatrapane tata krama iku anahu sak temene abad yudifu iku nyendhekaken sapa abad zalika ing mengkono-mengkono madzam musifati wal a'mal ila nafsi maring awak dhewe ne abad wa ayat tarifalan yen to ngakoni sapa abad anahu ing sak temene zalik iku min zulmi saking kezalimane abad wajah lilan kebodohane abad. Lho lek ana kelakuan-kelakuan sing elek, lek ana sifat-sifat sing elek ya diakoni bahwa itu memang adalah termasuk kezalimane abad niku wau. Termasuk kebodohane abad, tapi ya ojo kondo-kondo nang wong.
Lek sampean kondo-kondo nang wong, akhirnya Allah besok yo ndak iso nyepuro, krana wis akeh sing weruh. Tapi lek sampean ndak kondo, ndak sing weruh Gusti Allah tok, Allah gampang nyepuro. Apa maneh kadek cacate wong, nek cacate wong aja dibuka-buka seaken, kecuali yang berwenang. Yang berwenang pun jangan berlebihan. Makanya nuwun sewu, konco-konco sing ahli ono di KPK, BPK itu kulo yakin kalau panjenengan melaksanakan tugas dengan baik dan tanpa ada tendensi apa-apa, maka akan baik seterusnya. Tapi lek ono setitik rasa iri, setitik rasa sentimen, kulo yakin bakal ada balasan saking Gusti Allah. Kalau tidak dibalas kepada sampean, mesti anak putune sampean. Sampean dadi kejaksaan, ngukumi perkara sampean kok miring. Apa maning sampai menyebabkan hukum mati yang akibatnya nun sewu yang hanya dikarenakan sentimen. Nun sewu, lek mboten sampean sing dibalas oleh Allah mungkin anak cucu, pasti. Ngoten. Makanya monggo konco-konco penegak hukum, kita nggak usah was-was, kita nggak usah takut kepada orang lain, takutlah kepada Allah agar azab Allah tidak mengena kepada diri kita. Laksanakan tugas dengan sebaik-baiknya tanpa ada rasa sentimen. Karena le ono rasa sentimen, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Kalau kula ambek sampean sentimen, maka Allah adalah zat yang paling bisa membalas atas sentimen kita itu. Tapi lek sampean apik, wah, sampai sak pendukur, sak pening sore anak sampean bakal dadi wong pangkat. Mergo sampean melaksanakan tugas dengan baik. Tapi lek sampean melaksanakan tugas dengan kurang apik, lek mboten sampean, anak sampean, lek mboten anak sampean putu, terus sampai ke bawah, pasti akan ada balasan saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, insyaallah namung mekaten ingkang saged kawula aturaken mandar muga dados amal ingkang makbulah, dados amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa memetik hasil daripada amal itu tadi. Sakmenten hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.